Arema akan kehilangan gelandang muda pengangkut air yang brilian. Jika skuad tim usia 23 masih terus melakukan uji coba, sementara Arema akan terus berlatih untuk laga 2021. Kok gak kesel lho? Sapa, Cak? Sing bal-balan iku. Bal-balan nang wong kalen bisa mbayu. Maksud e? Gelandang pengangkut air. Oh, alah iku mek istilah, Cak. Gelandang sing main membantu serang ning lawan iku mek istilah komentator ae. Kok paham, ngerti kuwi bal-balan iki bal siji direbut wong akeh. Gelem nang omahku tak bal siji. Lah sampean pernah nonton TV? Apa nih delok, acarane elek-elek kok. Acarane gak mendidik blas anakku tak pengin nonton. Lah terus sampean delok channel liyane ngono? Ya ora, mung gak gablek TV kok. Kayal tok sampean cacak. Waduh, aku saiki ujian nih, Mon. Kau usah dipikir, Wen. Ya apa gak katene mikir? Lah aku nge-game emang bengi. Aku tambah ngopi biar arek. Lah kono jane gak niat sekolah ro aku. Gak niat yo pas ada ngene. Wes bismillah ya. Mending yakin. Apa jare sing kuasa? Ayo cak ndak budal, selak kawanan ini. Saya torek ngenteni, golek wong loro maneh. Apa sih, Mon? Dalam di pojokan ya. Mending tak videone, Mon. Oh, coba sak no, gurung turu sak minggu paling kowe. Kok ingin ngimpi enak mangan rawon sambil pak wedes iki. Asi. Kan medeni rek. Kacuk, Cak. Lek ngomong karo wong sing sopan, takoni malah mesuh. Pelajar iku dene ndi sopan santun lan etika. Kuwi aja ngenem ae. Sik cah nom-nom meneng ae. Gak apa-apa, Cak, santai ae. Selama gak nyinggung perasaanku. Lah iki, Mang, awakmu takon malah dipisuhi. Kacuk, Cak. Makane dicopot dhisik sumpelane kuping. Kok mampir nang Mbak Rom ya, Mbak yo. Delok daster, dasternya apik-apik, murah-murah. Yo, kenal aku. Iya. Nang pasar yo. Iya. Ayo engkau teko Mbak Rom nang Kaji Anton tuku daging. Bojoku njuk dimasakno rendang sing pedes. Iya, lombok saiki larang ya, masih bojoku ya doyan pedes, tapi ngerteni nek lombok larang. Lho, nek bojoku ya wis ora ngerti ngono iku. Pokoke apa sing kudu dikarepno ya kudu ana. Mek untung ae beras nek kampung nyawae dhewe iku akeh, stoke aman. Ya murah. Lho, rek, awakmu rokokan ta? Ya gak oleh rek, wong sik sekolah kok iso rokokan iki lho. Duk sik njaluk wong tuwek, kok iso ninggal rokok-rokok iki lho. Entar lah, Mbak. Lah iya, lagian rek ya ora apik ngerokok iku. Rokok iku nggarai penyakit. Ah iya, dan kene rek rokokmu kena aku. Iki cak cilik rokokan. Kok niku sik enom rek. Masa depanmu iku sik panjang. Nasib bangsa iku ada di pundak generasi muda kaya awakmu ngene iki. Wis cukup sing tuwek-tuwek ae sing rokokan, loro, mati, karim bungkus, budal wis. Kok awakmu nuwek-nuwekne aku? Lek ngomong dijogo cangkeme. Lho, Cak, sampean tersinggung ta? Aku ku lho gak rumangsa ngelokno sampean. Mangkane ndik neraka iku penggunane akeh wong wedok. Lho, kok sampean ngerti wis tau mati ta? Lho, arek iki gak duwe wedi. Gak tau maca komik ta? Moco komik, langit arek sekolah ngono ah moco-moco. Arek-arek iku lho sing kongon moco, cek ngerti. Sampean iku lho, Cak, dadi uwong, aja rumangsa bener dhewe. Lah terus lek sampean bener dhewe, terus sampean mlebu swarga ngono ta? Iya, Bu. Bener, Bu ya. Bener.
Siap, iya. Habis ini saya ada ke situ. Siap, siap. Siap. Dadi wongku kudu sing bercermin, ora usah nyalahno wong, ngrasa awake dhewe paling apik. Anggite ngene ku pasti mlebu swarga. Wo jelas, wong aku ndek kenalan wong jero kok. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sepuron sing kathah, sampean monggo mudun kabeh. Aku oleh cateran nglawat. Sampean ki enggak jelas kok, Mas. Ngenteni ra. Budal-budal kok ngon mudun. Oh, apa sih Mas sampean iku? Loh kah? Loh, saiki aku ujian, Cak. Wire ra gem dhuwit. Anjir sampean kuat jelas blas. Aruh ngono aku mau numpak ojek kae, Mas. Duh. Haruslah ujian. Ra gem dhuwit. Meneh wong nerokone. Halo Bu, ini udah di depan komplek. Halo, mohon maaf Pak, bukan hari ini. Saya dapat info dari teman-teman, nggak jadi hari ini Pak. Acara masih besok Pak. Waduh, nggak jadi sekarang Bu? Iya Pak. Waduh. Sateran nggak oleh, layatan nggak sido. Naik kustor biar jalan.